Timbi iki kae sing suarane gedhi mau kok urung tampil. Sing suarane gedhi mau lho, sing iso nglokor. Mau sapa jenenge, Wok? Titis. Ayo. Mbak, jane lanang apa wedok sampean iki? Setri, Pak. Pilih ono dhewe. Ayo. Lanang jawab. Lanang apa wedok sampean iki asline? Ladang. Iya. Nggih, Hamid nggih. Oh, wedok anu. Pripun niki? Enak andeng-andenge. Halo Dek Legit. Halo Mbak. Sugeng dalu. Ayo nih, koyok cilianku. Pripun? Awakmu sumben nek tuwek kaya kan. Kados pundi? Kae gajah moto. Nyonya Prahastra kae. Ora, Dewi Seripu. Nah, teman, Nduk. Nah, Duet Duet niki. manis. Napa? Manis. Manis. Urun. Dereng saged. lagu ki saiki telung sasi metu meneh. Om bawa mbok gawe to. Kancane do gawe. Kancane ning omah gawe. Ayo, jaipong ket mau wis jaipong. Ayo, jaiponge meneh. Tak botonge ayo. Sekali-sekali seraginan ayo. Seraginan sik ayo. Tublak tuntak. Druntan. Ayo. Awas. Ayo. Siang pantoro ratri mongeling manis hati setiaku bisa henggani Mantap sabeke berbatang marang sang Sulastri. Ayo no. Rasa kangen ang limbuti Kalimtan kulangan nyakseni Ubayane datang balik janji Janji sapaya mati Sapaya mati Mengayu tresnamu kinarya tombo susah jroning atiku Mantap barang bedomo santap rasa hatimu terasnaku jroning kalbu senadyan marungi banyu segara rasaku ra bakal sirna senadyan nyawa koncan sokoroku wis rasane yo aku ngerasa Kayang ya, Mbak. kayang ya